Bukit Berbunga yuk bersama Mika Cokol atas Maca tentunya. Cewek Cokro Wijaya. Wendy Awan neng tas coklat. Kubikiskan buat grup Salat Rekubra. Ya. Selamat malam tete-tete yang cantik. Thank you buat Nelia, Teh Anis, itu Cici Sopo Yolali aku.
aku ya sik tak sileno memilih untuk setia yuk bersama Vita Cokrowijaya ya. Dan juga ada siapa sayang? Ada Mas Tiaki, Mas Bro. Getirnya kehidupan, namun aku tak pernah lelah bersama kita Sukamu, sukaku juga, dukamu, dukaku juga. Terlahir untuk membuatmu bahagia. Ayo Dalam hati dan jiwaku tersimpan namamu. Cobaan menghadang, duri yang merintang, kau tercipta di sisiku selamanya. biarkan ragaku ini
Manungso wangi
sudah berlalu. Tadi yang minta siapa Mbak Amel? Saking Pucak Wangi matur sembah suwun. Salam kenal saking Cokro Wijaya, pimpinan beliau Bapak Priyadi saking Dukuh Mencolo Juwana. Monggo Kang Mas. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki. Nali monggo Mak. Nadane piye iki? Kone tak juweguri wedhit lho iki. Semono aku tetep setia sarta tetep tresno yoni mas durung ate gawe gelo lan gawe kuciwa. Monggo Mak Wiwit. Saiki bareng mukti kowe kojur malah lali marang aku sithik-sithik mesti nesu terus ngajak padu jomono aja apa kowe pancen ra kelingan zamane ndek biyen yoni mas kowe janji bunga susah padha gelali aja lali. Pokoke tansah eling ya, Mak. Mas.
kangge nambani rengkaning ati. Asik. Ayo goyang ya. Pacar-pacar sing kenceng ya goyangane ya. Cakrawidaya lagi. Iya. Iya, sek sek. Sek sek. Sek sek keri keri. Joko Bandung. Yuk kene kowe pacar-pacar wani lumebu ning Taman Sari Cakrawidaya. Kowe arepe nyolong sapa? Nyolong matang iki candi-candiku apa bakal nyolong Lara Jonggrang? Sing tak bakal tak colong ora liya mung Joko Lara Jonggrang. Maaf. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Pancen tenan. Ora mokal yen Bandung nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung kowe ojo kumbalungkut. Perang iki kanggo kudu rampung. Pilopati kang Mas Prabu Kupala kanggo sedo Sirna Labunegara. Tobat-tobat kowe wanita kang hebat. Apa ora ngerti yen Bandung lananging jagat. Nanging jagat. Putra Ratu Bangging Prabu Damarmaya. Damarmaya. Aku duwe Aji Septi Bondowoso. Rara Jonggrang manut sun pundhut garwa. Yo Bandung aku duwe bebono. Bebono apa Jonggrang? Candi sewu sewengi kudu dadi. Iya Jonggrang panyuwunmu tak turuti. Tenang. Bener Jonggrang. Yen pancene tenan kowe bisa wujudke ilmu sing dadi jalukanku. Sewengi Candi Sewu kudu dadi. Aku mesti gelem dadi BODYO-mu. Apa? Sing jelas penjalaanmu bakal tak turuti. Waton ora njaluk mudune bulan rawan lintang. Ning ngono aku njaluk tarangan pitik tanggo ngendhok. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen Bandung nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Joko Bandung ojo kumbalungkut. Perang iki kanggo kudurung rampung. Pilopati kang Mas Prabu Kupala kang wosedo mati lelapun negara. Piye Bandung? Tobat-tobat kowe wanita kang hebat. Apa ora ngerti yen Bandung lananging jagat. Putra Ratu Bangging Prabu Damarmaya. Aku duwe Aji Septi Bondowoso. Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Yo Bandung aku duwe bebono. Candi Sewu sewengi kudu
marang panyuwunmu tak turuti. Matur suwun, luar biasa iki Bapak Nurhadi iki nuwakane wong suwa kon dinti iki ya. Heeh, keraya-raya ning ana hiburane.